Sugeng ending para pemirsa sugeng nuwun ing wonten pawarta lingkungan. Kula Aryani Dan kula Nabil. Dina menikah kita badai ngerenggap salah satu nggaling prakara ingkang asring kedadosan ing lingkungan sekitar, yaitu buang sampah sembarangan. Terus Nabil tumidak punika boten namung mendadosake lingkungan dados reget. Nanging ugi saged nuwuhake maneka wernaning lelaring lan bencana kados lan banjir. Tentu mengetosi kahanan nyata ing lapangan. Kita sampun nyawisake laporan saking Tiara. Tiara kados pundi kahanan ing mriku. Laporan lapangan. Matur nuwun Aryani lan Nabil. Sakmenika kula wonten ing salah satunggaling lingkungan ingkang asring dipunganggu dening masalah sampah berserakan. Saking asli pengamatan, taksih kathah warga ingkang buang sampah boten-boten ing panggenanipun. Sampah-sampah punika ing pinggir dalan lan selokan saengga ndedesake lingkungan katon reget lan ora sehat. Kathah warga ingkang dereng mengentosi dampak ala saking tumindak punika tumrap kesehatan lan lingkungan. Kanggo mengetosi panemu lan solusi, kula sampun ngajak sawetawis narasumber. Mangga kita sami mirengake panemune. Sugeng rawuh Alifa Dina Indra. Matur nuwun sampun kersa ruwuh. Matur nuwun. Buang sampah sembarangan saja nyebabake penyakit tapi cuma berdarah. Ngapalake banyu lan ngerusak rumah, lemah. Edukasi tumrap masyarakat sadar dilakoni kanthi terus-terusan. Leres sampun diapun sediakake papan sampah lan papan-papan strategi lan dipun adani sosialisasi rutin nanging taksih wonten sawetawis warga ingkang durung disiplin. Kula lan tim relawan ugi asring ngenakake kegiatan resik-resik lingkungan lan edukasi ing sekolah. Nanging menawi kesadaran warga taksi kurang, upaya punika dados boten maksimal. Alifa, miturut panjenengan, punapa cara paling efektif supados masyarakat disiplin buang sampah wonten ing panggenanipun? Edukasi ingkang berkelanjutan, kampanye lumantar media sosial, dan tuladha saking tokoh masyarakat punika penting sangat. Kejaga punika fasilitas kebersihan ugi kedah dipun cukupi. Indra miturut pengalaman panjenengan ing lapangan. Punapa ingkang paling sugeng ngantos kebiasaan warga? Maringi contoh nyata, ngajak bocah-bocah sekolah melu jaga kebersihan lan nganakake lomba kebersihan lingkungan. Pendekatan edukatif langkung mancur tinimbang namung maringi papeling. Kita ugi nerapake sanksi alih tumrap warga ingkang membuang sampah sembarangan. Nanging tetep dipun danenake kaliyan edukasi supados warga mengetahui tujuanipun. Saking rombongan menikah saged dipun simpungan bikin kesadaran masyarakat. Fasilitas ingkang CKP lan edukasi ingkang terus-terusan menyangka kunci utama menjaga kebersihan lingkungan. Aja ngentosi tiang seneng miwiti nanging sumangga kita miwiti saking diri kita piyambak. Makatan pawarta kita dina menikah. Matur nuwun sampun nyimak tetep jaga kebersihan lingkungan lan ngantos pinanggi maling wonten ing pawarta lingkungan salajengipun.